Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun huwa ibnu maliki ahmadu rabbillaha khaira maliki musallian ala nabiyyil mustafa wa alihil mustakmilina syaraf. Qala bimakna yaqulu Muhammad Jamaluddin al-Andalusi bakal ngucap sapa ki Muhammad kang waya ki Muhammad iku anak lanange Ki Malik. Ngucap ki lakat Ahmad muji isut robi ing pangeran isut Allah nyatane Allah khaira maliki kang becik-becike kang meraton musolian halikang maca sholawat ala Nabi Mustafa ingatasi kanjang Nabi kang den pilih wa alihilan keluarga ni kanjang Nabi al-mustaqili nasyarofa kang hepri sempurna kabe nasyarofa ing kemuliaan wa astainullah fi alfiya maqasidun nahwi biha mahwiyah dan ngeberi tulung isun ing Allah fi alfiya di dalam kitab kang abete bangsa sewu maqasidun nahwi biha mahwiya kang utawi sakehe peneja nahwu biha kelawan alfiya mahwiyatun iku kang den mot tukaribul aqsa bilatin mujazi wa tabsutul badla biwadin mujazi kamar kaken ya albiya ingkang luwih adoh tegesi aqsa ki adoh angel sulit tukaribu bimakna tusak ilu tujuannya mengarang kitab ini dapat gampang jika sengwajib kitab ini nyatanya ngeboro-boro nakir paling iya dan tadi maka semua belum ngaji itu ya paling barang yang meroni semua kuat-kuat menikir-nikir kelek buli balik uncek gampir balik itu dia gampir orang kuat itu di polisi April itu dia nangis dia wongekan kama gampang agen kang marekaken ya albiya al-aqsa ikang luih bugas atuh bila dimujazi kelawan lapat kang den ringkes watab sutul badha biwakin munjaji lan kebabar ya albiya ik pawewe kelawan janji kang den lulusaken kang den tohoni wa taqta diridon bi ghairi sufti fa ikotan albiyatan dimuti lan ngarepaken albiyat ikhrido bi ghairi sufti kelawan ora ana bedu fa ikotan halikang mukuli albiyatan dimuti ing albiyat ibni muti ibni muti gurune telungew baris hari muridnya Ibu Malik di Jamaluddin saya mungkin Pak Ikotan kita mengumpulkan ringkas deh guru kita menelungnya kita masaya tapi hilang ilmu ya kalau bisa rusak ini mau mengumpulkan guru kita kita lebih unggul daripada guru kita maksudnya unggul ringkas deh waduh hilang ilmu yang butak orang bisa rusak berbulan-bulan hari sini guru dilekai
karena jelokan ngerabe ini rabi bekas guru edan atau pacar guru di lelaga stres tidak laku ngomong gua kayak guru mentai ini bin walati dia lo gegabah banget ya. Barang anu suwe nangis. Mimpi kebedak. Salam. Iku kebedak ke tangan itu. Bagus, susah. Wawa bisakin haizun tabdila ustawjibun sana iyal jamilah lanjir ibni moti kelawan dingin iku kami kulit inggi utama kaken ustawjibun turkan ebre sempurna sana iyae sake pengalem isun al jamilah kang bagus bekan kependah mani Allah aku nih guru ya sehingga buruk isra sepuluh kuburu jadi sejenak hari lamun bisa tergadekakan nyawa kita ke gue nama bela ni uang sing pernah buruk ni kita sepuluh waduh walau yakti bibatin wabirani walahu bidah ojatin lahirah utawi Allah iku mugi ngahukumi ya Allah bihibatin wafiro kelawan sakai poweweh kang sempurna li kedua isun dan kedua ibnu moti darajatil akhirah ing dalam sakai derajat akhirat bertambah itu jenis wallahu yakti bihibatin wafiro li walahu wali jami'il ummah karena makruh macam aku nak wong semen, makanya sedang menjuku Allah upaya Allah Rabbana hati nabi dasar aku guna muslimin mus al-kalamu wama ya ta'ala ku minhu utawi iku kalam dan barang kali maka susun ya kalam minhu saking barang kalamuna labdun mubidun kastakim wasmun wafi'lun sumaharbunil kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu'am wa kilmatun biha kalamun qad yu'am utawi kalam kita nyatane kalam Arab labdun iku lapat kang medhaken kalapat istakim istiqomah hasil wasmun lan iku isim lan bihil kanitari huruf utawi sake kalimah utai mufrade kalim iku lapat kalimatun lan utai kaul ucapan iku kang sumerambah iya kaul wakil matun uca lapat kilma biha kelawan kilma iku utawi kalam koju amiku terkadang dan seja iya kalam wil jari watan wini wanita wa alwa musnadin wil ismi tamidun hasal kelawan jalan tamil lanita lan al dan musnad mujab ilaih iku tetap kedi isim utai ngebedakakan hasil iya tamiz bita fa'al tawa atat wa yakmani wa nuni abdillah nabi lun yang jali siwa gumal harfu kahal wa fi walam fi'lun mutari un yali ilam kaya sam lan atene wajan pangalta lan lapat atat lan iya lapat ifali lan nuna lapat akbilanna utawi fi'il iku nerima tohir iya si fi'il siwa umat utaliane kalone ikilan iki fi'ilan isin iku huruf kaya lapat alat bilan lah utai fi'il kamu dore iku nyanding firmu dore ing lapat telang kai lapat yasam lam yasam wa matiyal amali bitamin wasim bin wani filal amri in amrun fuhim lan ikmat inesa ke fi'il kelawan atek mis ngebedakan sirah wasim lan nengarana sirah
ngeri ciri binun iklan nun ingfil amr lamon den pahami apa fi'il amr wal amru illam yakulin nunin mahal fi huwas munnawusa wa ayyal utawi amri kulamun ana iku kebih nun apa panggonan ing dalam amr iku huwaya amre isimun iku isim yaikus melapas soplan hayahal isim bimakna fil amr hal mu'rab wal mabni utawi iku mu'rab lan mabni wal ismu minhu mu'rabun wa mabni risabahin minal hurufi mutnika sabahir wakihi bismai jitana wal maknawi bimata wa bihuna utawi isim iku tetap saking isim mu'rabun iku mu'rab lan mabni risabahin karena nyerupani saking sake huruf kamartakan kaya serupan gampang sepepernahan di dalam isim merolapat jitana teka hasirah naik kita teka hasirah naik kita takna wal maknawi lan maning sebeh gampang bang semaknawi idal lapat mata lan idam lapat guna wakania batin anil bili bila ta'asurin wakab jikorin usilah dan kemaning konon kusebeh niabah saking fi'il bila ta'asurin pan ur'an ala beti dan kaya maning sebeh iftikor tangden gawe asal iya iftikor wa murabul asma'i ma'akot salimah min syabahil harfika harfin wa sumah wa bidu amrin wa mudiyin dunia wa akrabu mutolihan in arya min nuni tawqidin mubashirin wa min nuni inasin kaya ruahna man putin utai mu'rabi sake isimiku barangkang teman-teman selamat ya barang min sabail harfi saking seserupan huruf kaya lapat ardin dan lapat sumak ardin bumi sumak langit utai fi'il amr lan fi'il madi ikutin mabneka kan iya kone amr lan madi wa'arab lan nge'iroba kan iya ulama na'u kabe'e mudore lamun sepi iya mudore minuni tawkit in sakit non tawkit mubasirin kang bertemu dan sakit non inas kelapat iya wakna man putin wadi iya si wadon imu kang den fitnahi iya si wong ini lana ngejuruk jelas maja kunci wedeni putus durung pacar duwe orang durung single oke okay. Dia belum putus dengan si anu jangan mati wa kullu harfin musta'iqun lil bina wal aslu fil mabni ayu sakana wa hudufatin wa dukasin wa dhamka aina amsi haitsu wasakinu kam utai saban-saban huruf iku kang pringa hakikat de bina mabni huruf utai asal ida mabine ibal beda dan sukunakan iya mabni dan sekena saking mabni iku kang anduweni patalan kang anduweni kasolan doma kelapat aina mabni patah amsi gelap haisu min haisu bayangan min gudaki wakala adera kucay kamu kantai gegati haisu bayangan min haisu layak tasin mentan ngomong aja jaga jodoh baik aja kalau puan oh ya betul karena sebab wasa kinu kamar utai kang sukun iku lapat kang kang sukun kami warab awan nasbat alan iroba lismin wafilin nahulan ahaba wal ismu konfusi sobil jadi kamar konfusi sol binu bi ayan jadi mablan iroba lanasat mendadekakan teman sila ing iroba kedih isim lan pingir yaikut menapat lan ahahaba orang pisan-pisan wedi isun wana teman sih sebelum jalan kuning melampau masih milik umum
lope-lope. Siapa kok? Ayam. Ayam. Kita harus nembak turun, Ron. Wal ismu kot husi sholatu tawi isim iku teman-teman yang tentokakan isim klanjer kaya barangkang teman-teman yang tentokakan apa fi'il kelawan arp yang terima jazam dia fi'il belasma itu parwa bidomin wal siban patan wajur kaswan kadikrullahi abadahu yasur mangga meropakakan sira kelawan domalan nasobakan teman sira kelawan patah dan ngejarakan sira kelawan kasroh kain lapal tikrumboi abadahu yasur utawi nyebut ning Allah ikaulah ning Allah iku ngebunga hakan iya tikrumboh kenapa manik pusing petikir atau tasbih itu tolak bergelam nong teman sira nikahkan oh iya oke gak apa-apa aku senang apalah aku tak sakit hati, tapi jangan heran kalau besok kau pusing memikirkan aku. Kalian kekal tas penik masih beri nangis. Wajah simpitas kinin wabai rumah tu kirian hubunahu ja'ahu bani namir warfabi wawin wasiban nabil alim wajur dia ikmaminal asma asin karena jadi makan sekelang gawe sukun utal yang barang kang yang sebut dia barang iku magenjan yang madukir yang selapan jahahu bani namir tegesak petulanangi bani namir dan merobak kakan sekelang waw dan nasobakan teman sila kelawan alih dan negerakan sila kelawan iya ibarang kang saking sake isi asyik kang nyipati isun asyipu ya ikhman mindakatu insubatan abana walpamu haisul mimu min hubana abun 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 kata kawahan wa nafsu fi hadal akhiri ahsan saking mengkono mengkono maminal asma asyik iku lapat azu lamun ke ngebaturi makna ngebaturi makna sohib abana nyata kakan iya azu atau ngodoh hilakan dan lapat pamu sekira-kira kutai mem saking lapat pamu iku pisah iya mem fahfih fuh abun abun dalapat abun-abun hamun iku kaya mengkono abun-abun iku lapat anu kaya mengkono-mengkono obat pada baik du udalapat abun-abun hamun iku kaya mengkono lapat entu lan lapat bangun lan lapat hanu lan utawi nakes ikhrom nakes idam ikilah kang akhir ahsanu iku kang lebih bagus wa bi abin wa taliyahi yang dulu wa qasuha min nafsina azharu lan ingam lapat abin lan kan yang dikrolone abin kedik iku kang kedik iya ikila iki nakes lan utawi ngering kesekabe ikhram kosong saking nakes CKB iku kang luwih masyhur wa sartu dal ni rabbi ayudab nala il yakaja abu abi kada ila utai sarate ikila ihrab ikwar kata dan mudafakan la lil ya ora karena iya kala baca abu abi kada ila takasak badula nang bapa sira alekang andueni kemuliaan atau dari belum bil alif bir fa'il musanna wakila idza bi mudmarin mudafan usila lawan alif merupakan sira tasniah lan kabeh tasniah karena mulhaq tasniah tatkala ne kelawan mudmar isim mudmar alif amdin mudafan usila den temokakan iya dikala ikan
sing modelnya musana ataupun marifenat mengikutkan dan temukan yang mutmar kiltaka dakas nanewas natani kam nanewas natani ajriani utai dapat kilta iku kaya mengkono kila utai dapat isnani lak isnatani iku kahali kaya lapat ibnai lapat ibnatani iku lumaku iya karoni isnani lak isnatani watak lukul ya bijami hal alif jaran wanas ban bada fatin kotulif lan ngegerjani apa iya inap sekuwa BKB ing alif inap tingkat jalan asal sewisi patah kan teman-teman dan gawaruhi iya patah warpati wawin wabiyah duruang sibi salimah jami amirin wabut nibi dan merupakan kesekuan wawlan dan iya menjerahkan sirat karena sobatkan seingkang selamat tejaman lapat amirin dan lapat mutnibi wasibidaini wabihi isruna wababuhul hiqawal ahluna ulu wa alamuna ilyuna wa aradhuna syadda wa sinuna lan maning konser kesesrupan ikilah karone amirin dan lapat mutnibi wabihilan klan ikilah ikidaini utawi lapat isruna lan ababi lapat isruna ikutin temukakan iya lapat mungkin ikidaini atau isruna iya iya kila iki isruna wababu wanwal ahluna lan lapat ahluna uluwa alaminu uluwa alamuna illiuna wa araduna sadawa sinuna lan lapat ulu lapat alamuna lapat illiuna lakutai lapat araduna iku kedik lan lapat sinuna wababu huwa mislahin kejari dalbabu wawa inta qamin ya ta'idu lan manik ababi lapat sinuna lan halik umpan lapat hinin terkadang tu maka apa ikilah bahwa walan ya wurude ya itu ne inda komen di dalam kuwe kau iku kelaku iya wurud dalba dan yang menun majmukan dia jamah kaken jamah mutakar salim dan barangkah kelawan ikilah ikinun majmuk iltaham dengan bertemu iya majmuk mata-mata kensilat dan kediksa kuangkang ucap iya siwong kelawan kasrait non dan utai none barangkang dentas niakannya barang dan menghakbi ikuklan sebaliknya mengkono-mengkono non jamak istah malulukan ngamalakannya ulama kabehu yang non tasnia pantabi masunia maka ingat tersirat wa mabita wa alifin qad jumi'a yuksaru fil jari wa fil nasbi ma'a kada ulatu walat isman qad ju'il ka'adri atin fihida aydan kubil dan utai barang kaklan dan alif kang teman-teman dan jamak kakenya barang iku dan kasro akenya barang tinggal nyeran dan nasab ma'a aliragam saya mengkono yuk sambil jatuh iku utai lapat ulat ulan lapu tawikan teman-teman dan dari kakak ya Allah di isman ing isim kalapat adri atin bi idam ikila iki Allah di aydan kelawan maningku bila iku dan terima ya Allah dan menjerahkan sekal patah malah yang sorib ing barang kampur di matan bin ya barang malam yutok indam saginam bin mudah bakken ya barangnya atau ane ya barangnya indal suwese al rodi iku bonceng iya si barang wajalin nawiyam ala ninuna rohman watas ina watas aluna madadeka kensira kedis manapal jam ala ninun bidal tika rohpah lan lapat tas ina lan lapat tas aluna wahad buhal jadi warnas bisima kalap taku nilita umi madlama utai ngebuang emnon kedua jadi lanasa iku tetemper kelap padlam taku ni aja ana sirawaton nilita umi iku telepon arpe terhejar sirawaton
madlama ikan nyaya. Jangan sengaja-sengaja lah jadi pembelaki kuasa lanang sampai aja. Bukan asal anak tuh. Gue tergak, gue kaget aja-aja. Carilah cita-cita setinggi-tingginya, kita pembelaki si gagal, si kasep, si pinter. Mohon dulu. Wasabi mu'adalan minal asma'i ma'kal Mustafa wal murtaki ma'karima wal awalul irabu fihi kutira jami'u wa walladhi ikad kusira la dengeri sirahi mu'tal saking-saking isin ing barang kang tetep kai lapat al Mustafa lan lapat al murtaki utai wong kanten pilih lan wong kang munggah maka imati sakehe kemuliaan maka utai kang awal iku ihrab ikala kang awal iku jen kira-kira aku sekabehe awal bawalan ya awal iku kang teman-teman yang ringkas iya alladhi wasani mang kusun wanas buhu tohar utai kapiliku mampus bertaki dan utai nasabe saat ini mampus iku dohir iya nas buhu warahumulan utai ropan ini mampus iku dan kira-kira ya rohmu kaya mengkono-mengkono yun wa aydun kan manik iku dan jenakan iya mampus wa ayyum bilin akhirun minu halin awawun awya'un famu'talan urib utai didi bi'il ikutai kang akhir saking si pi'ile iku alim atau iya mangga hale mu'tal uribat dan kawri iya si pi'il kan alim kan wawah iya berarti iku mu'tal elah bala alim wa makai ing alim rejasira ing dalam mau ya iku liani jajem dan nabi tanda sirat ngedohirakan sirat ibn asabi barang kang lapat yad layyad muwa lan yarmiya warahu bihima lewatib jazima salah sauna tafi hukman lajima nanti muktar nanti ya utai roba inal karone yad muyarmi iku nejasira dan ngebuang sirat ingkang jatinakan ing kabeh telune kabeh takdi hukumana sirat kelawan hukum kang tetep anakilo tuwal marim nakiratun kabilu al asirat bet bisa doa kasih.